Ki kono wis jati ambruk. Sene gedene iki. Lho, ndek mata barang. Apa iki sing jenengke nganu apa ya? Kura-kura. Jagat Dewa Bathara. Weh, sanguson sistem. Ladalah. Se cengengesan. Bagong. Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tono kowe. Wis marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong, kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong, ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Ya dundang saiki kita. Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham? Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo, arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kowe piye to arep ngandhani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa? Iya. Ulun dewaning samudra. Wah, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mbuya. Dikandhani kita. Kita ngandhani mbuya berarti kita itu ngerti karo mbuya. Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun